teng we weteng luwe ngen mangan cecuk pecel pincuk wak ning awak pek ning awak apik ngan cecuk wak pek ya mangan pecel pincuk ning awak dadine apik bocah cah ya bocah nut lang bocah nut lang garwa raja supala ingkang ngatoni pulo Awindra anakku sakloron Gading Cemukir kawula nuwun wonten timbalan ngadhawuh Dewaji amiji dumateng ingkang putra sembah pangabekti kula kunjuk Dewaji ndak tampa Gading gawe bombonging rasa pangestuku tampanana Gading Cemukir kawula nuwun inggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula ora keri kowe pecuk manggung diprayogakne anggon mulungguh walah itu blas nun inggih Rama pangraos mboten kirang sakeca anggen kula sowan Rama mboten langkung sembah pabekti kula kunjuk Rama dados dadi apane ora ndak tombo gawe bombonge rasa pangestuku tampanana pecuk manggung inggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula Rama tak tungtak ketung gong abri piye bocah ora kowe kabeh adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake kowe bakal ndak tuturi cah loro ingkang sinebut makluke Gusti kuwi ana golongane lan uga ana perangane ana ingkang sinebut malaikat ana ingkang sinebut Gandharwa utawa jin uga ana ingkang sinebut jama menungso lajeng jlentrehipun yen malaikat kuwi pancen abdine Gusti kewajibane mung sendika dawuh dumadi saka cahya ora diparingi wujute nafsu kuwi malaikat banjur angka loro jim ki dumadi saka uruping geni utawa uruping dahana tanpa beda kaya aku kelawan kowe iki ewadene menungsa kuwi dumadi saka lempung utawa saka lemah pinaringan piranti genep mutiara petang perkara agama moral akal lan rasa isin nalika semana pangeran paring dawuh marang kabeh para jin supaya manut lan ngurmati karo makluke Gusti sing jenenge menungsa nanging jin kuwi mau padha mbadal dawuh jin padha mbadal dawuh merga paugerane yen jin ki dumadi saka geni menungsa mung dumadi saka lempung isih dhuwur derajate geni tinimbang lempung mula jin ora gelem ngurmati karo menungsa ya merga semungah sesungaran utawa tembunge mentereng sombong si jin kuwi mau dening pangeran dilorot derajate dadi makhluk ingkang ina jenenge iblis nyapa marang muni iblis kabeh nyawang aku dudu kowe iki isih Gandharwa dudu iblis yen iblis ki ora manut karo dawuhe pangeran nah sing inti sarine makluke Gusti ora ana kanggo bunci arepe sepungah sesungaran kanggo bunci anggene bakal adigang adiguna merga ana ngarsane Gusti yektine kabeh makhluk ki tanpa lah menawi wonten niku Rama
makluke pangeran ingkang naminipun setan niku napa Rama? Setan kuwi dudu makhluk nanging sifat sing ora gelem tunduk karo wedharing Weda Suci, ora gelem tunduk karo dawuhe kuwi sipate setan. Dadi setan kuwi bisa bleger dadi menungsa, uga bisa bleger dadi jin. Nadyanto derajate menungsa kapitung makhluk ingkang luhur, nanging lamun to jiwane kepanjingan setan bakale dadi makhluk ingkang asor. Kosok balini Nadyanto wujude jin, nanging lamun to tunduk karo wewarahing Weda Suci manut karo perintahe pangeran, Tan Wurunga bakal kaangkat derajate ingkang kebak kamulyan. Mula kowe aja nyalai kodrat. Yen ketemu karo menungsa jumbuh karo dawuhe pangeran, kowe kudu ngajeni cah loro. Pramara reh mangos wamya ngambrengeng kadhi karunaning kaswase aneng marga memalakung risang konto astrat mojo wong leng-leng lalu hangulati surya mangkrang sang wayah kumyus hamara ayan aduh Kanjeng Rama kadi lumampah wanji pangklong kepapak obor sewu sak sampunipun kula mirengaken sabda tama saking paduka Kanjeng Rama. Sedaya dawuh paduka badhe kula gegem kinarya pepakem manggen kula badhe netepi dharma. Pramila saking menika Rama gandeng sampun terwaca pangandika paduka bilih jin kados kula menika kedah ngurmati kalian menungsa. Kula kalian Kakang Gading Cemukir menika sampun nyawiji gumolong tekadipun badhe ngabdi dhumateng manungsa. Pramila saking menika daya-daya ingkang putra kekalih nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kula badhe tumuju dhumateng tanah Jawa ingkang kabaripun tanah ingkang luhur. Makhlukipun ingkang tansah ngagengaken tata krama. Kula badhe madosi danyange tanah Jawa ingkang naminipun Ki Ismaya Jati inggih Ki Semar Badranaya. Pramila saking menika den samangke daya-daya kula nyuwun pamit. Mugi-mugi sang kula sawetahipun saged kangge srana ngabdi dhumateng manungsa tumuju dhumateng bebener anggenipun ngendhaken dawuh Gusti ingkang nyipta jagat Rama. Anakku tenan. Kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan putus lan jenenge ing wangi wah kaya disa Rama mujud lawanan Gading Cemukir karo Pecuk Manggung ngibarate wong nandur aku ngunduh nyatane nadyan kowe anak ratune Gandharwa nanging duwe bebuden ingkang luhur kaya mengkono kowe bakal tumuju ning tanah Jawa ngawula kelawan sing jenenge Kyai Semar Badranaya. Mesti wae aku bakal mangestoni nanging aku ora bakal negakake karo kowe cah loro wanter sing dadi welingku. Mengko lamun taha ning alam padang ning tanah Jawa kuwi sajroning bebaya sajroning rubeda ketekan perkara sing ngancam ngincim karo kowe. Bapakmu bakal paring pitulungan waton sikilmu kok gedroke bumi ping 3 aku bakal teka cah loro. Nyuwun pangestu nyuwun pamit Kanjeng Rama. Nyuwun pamit Rama.
Duga dikawati aja keri daluru. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kandhuan rimang lir-lirna tanpa kanen yen tan tulusa ing waladalah Yayi Pecuk Manggung apa Kakang Gading Pawukir Gading Cemukir tolol. Oh iya Gading Cemukir pus antuk palilah saka Rama Gandharwa Raja Supala anggonku lan kowe bakal swita marang Kyai Badranaya. Tur aku isih kelingan dawuh pangandikane Kanjeng Rama. Lamun to aku karo kowe sakjroning bebaya ngedruk bumi ping 3 bapak bakal nulungi bakal teka. Njur karepmu buktekke. Nyapa ngedruk bumi ping 3? Aku mamung jajal. Apurmu rangi jajal-jajalan tak kira wak jroning bebaya. Langkung tiwas aku ketekan mungsu arep bateni karo wong ngono njur aku ngedruk ping 3 ora metu. Ora metu-metu ya ledeh aku kok. Ning aja dolanan kaya ngono kowe. Bocah tolol. Aja kaya ngono kowe. Bapakmu lagi nglinting mbako bubar kabeh mbakone ora. Bapak, hawa. Njaluk. Rasudi ngendi-endi rokok njaluk kancane ora. Wah, jan utel. Piye Kakang? Ayo lon-lonan tumuju ning tanah Jawa. Kondange wong Jawa ki nggone tata krama. Aja nganti awake dhewe malah kuwirangan mapan ana ing ngono. Yo tak derekke. Bakir. Ah. Lah. Woi. Ah. Ah.
Bang tengara mundur sawadyane kang kumedhep Testi sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karang yuwaning putyanira punapa ta mirah Astungkara sidam sekaring bawana langgeng putulun ngger Ismaya ana wigati apa dene jeneng kita ngrawuhake ulun ana ing sanggar pamujanmu kene. Ah inggih eyangku ulun Sang Hyang Wenang. Langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paduka Eyang. Yo wis ndak tampa gawe bombonging rasa ana apa Ismaya? Apa kira-kira jeneng kita wis bosen dadi pamong ing tanah Jawa? Merga ulun kelingan lamun to jeneng kita iku sejatine dewa. Dewa ingkang difitnah dening Bathara Guru kanthi cara Bathara Guru ngongkon Jimmaya nyidra pusaka loro klangenane wong tuamu Bathara Tunggal ingkang awujud ron lata waosadi utawa godhong rewan miwah cupu manik Astagina. Nalika semana saka culikane Bathara Guru ron rewan dipapanake ana sak ngisore Kajang Sirah utawa bantale Kakangmu Hantaga. Dene cupu manik Astagina dipapanake ana sak ngisore Kajang Sirahmu Ismaya. Satemah Bathara Tunggal ya wong tuamu murka. Jeneng kita saklara ditundung saka kahyangan kinen dadi pamong panengen lan pangiwa. Jeneng kita dadi pamong panengen ing tanah Jawa ewadene kakangmu Antaga dibuang ana ing tanah sabrang momong para raseksa golongane buta. Kaya mangkono iku wengi sing Bathara Guru anggone dan jabatan mendem karo kelungguhan ngalalake 1000 cara supaya kasembadan apa kang dadi gegayuhane. Yen pancen jeneng kita rumangsa ora kuat bakal tak unggahke dadi dewa meneh. Ndak angkat derajatmu dadi Bathara Mar. Dan sembah
saranane wong yon luhung batah lopo kurang guling elingo solah jatmi hai matur nuwun Eyang Pukulun Sang Hyang Wenang nyuwun pangapunten menawi kula dados dewa malih kula mboten kemawon menawi kula mangangkat derajat kula dados dewa malih kula mboten kemawon merga dadi dewa niku urusane karo nepsu yen pamong kaya kula niki urusane karo rasa sabar lan trima mila kula tak trima dados pamong kemawon nderekaken para menungsa gegulang kautaman wonten ing Nusa Jawi mriki syukur bagi sewiyen pancen kaya mangkono nanging sebab apa ndak sawang kok katon peteng guayamu semuning gendong perkara ingkang abot ismaya inggih Pukulun blaka suta kemawon nuwun sewu ing padepokan kula Gunung Tidar mriki samangke nembe wonten perkawis ingkang sakalangkung ribet lan ruwet para manungsa ingkang mapan wonten ing mriki sampun rumaos tentrem lan jenjem ngrasuk agama kapitayan nyembah kalian Sang Hyang Taya. Nanging dinten samangke wonten kiai saking laladan Purwamadya. Purwamadya kuwi ngendi? Purwa niku wetan, madya niku tengah. Timur tengah. Nggih. Ingkang mapan saking tanah Busroh badhe nyebar agami pungkasan wonten tanah Jawa mriki satemah ndadosaken dredah minggah Pancabakah kaliyan para Gandharwa ingkang dipun pandhegani dening Gandharwa Kala Sekti utawi Gandharwa Sambigana. Mongko wonten mriki kula menika dipun sepuhaken, kula dianggep wong tuwa, kula dianggep pengarep. Lajeng anggen kula ngrampungi lelampahan menika kados pundi kula nyuwun dawuh Hyang Pukulun. Tan samar pamoring suksma. Bong ilah hengawik namastu namasidan Ismaya. Purhanana Nusa Jawa iki papan ingkang luhur. Papan ingkang luhur sarta papan dununge para makhluk ingkang luwih dhisik tumata uripe. Kanthi kebak kasusilan lan rasa katresnan marang apa wae lan sapa wae. Sarta kabeh sing ditindakake lan diputusake ora mung bab bener lan luput nanging tansah mapan ana pakarti ingkang luhur dhewe ya kuwi kawicaksanan. Mula kang mangkono Ismaya nadyan ulun ora mulang sing kanthi gamblang lan wijang mestine Ismaya wis bisa nggagapi marang lelakon iki. Jawa dijak piye-piye gelem ora bakal kelangan kiblat.
Inggih Eyang, inggih matur nuwun. Dadi Jawa niku iso nampa apa wae. Iso. Merga pancen papan iki papan ingkang dibarokahi karo pangeran. Ning nuwun sewu ngantos pirang-pirang dina antarane menungsa kalih gendruwo niki gelut mboten leren. Syekh Subakir kalian Sambegana niku tansah bengkerengan mboten mandeg. Kula sakniki dadi wong sing ijen tanpa kantha, tanpa kanthi. Mongko wong niku ning donya butuhe golek marem, golek seneng. Kula pengin nyenengke wong pirang-pirang ning kok ora ana wong sing bisa nyenengke kula, Bu Kulun. Kula teng pundi-pundi pendak bengi niku nyenengne wong pirang-pirang, ning kok ora enek wong wedok sing nyenengke kula, Bu Kulun. Ismaya. Tegese jeneng kita mbutuhake kanca utawa rowang minangka panglipur. Inggih. Ya. Sak ucapmu dadi waton linambaran lega-lega lan ikhlas. Apa wae sing kok cipta bakal kelakon. Jajah desa milang kori kala mangsane parimi saka rene nadagela aja ngono aja damono kadung dadi aku mangkagela. Ayang-ayangku bareng tak pandeng ate kaya tukang rebab iki. Ramane. Kalem, Bapak. Ayang-ayangku ingkang gegumbakan utawa bebagongan ilangi jenang ora kok mlebu ning tase sinden ning dadiya jeneng hak jenengke Edi Bagong. Puji kumuga langgeng Bagong. Elem Bapak. Kowe anakku sing ganteng dhewe. Apa nang apa? Piye? Apa nang apa? Piye-piye Cak Bagus piye? Apa nang apa? Lol. Oh aja ngelok aja nolon-nolon bapake ora kena ngono kuwi ya. Piye to? Apa nang apa?
Bapak neng po bak Pak neng po piye luwe mana neng po sego pecel Pak neng ku gong ku Pak neng po Bapak neng cerit neng oh jeneng nah etus iya 100 Bapak jenenge po sapa Semar Semar Semal S Sira Heling M marang A Allah R Rasul dos Gong Timur Semar mati piye Gong Timur Gong ti bekti ayo bekti mar oh iya Bagong bekti karo Mar teng we weteng we oh luwe teng we cocok piye aja miso gak iso teng we ngan cocok weteng luwe heeh ngan ya mangan mangan pecel cok oh pecel pincu teng we ngan cok pe apa to le apa ngan cok wa pe tahu to pe birgita teng we weteng luwe ngan mangan cocok pecel pincuk wa neng awak pe oh neng awak apik ngan cocok wa pe ya mangan pecel pincuk neng awak dadine apik bocah ya bocah nut lang bocah nut lang ro apa bak ngono cabe bocah sing apik nut gending apa nut atamu nut manut to nut nan lang didulang lang ro manut karo wulang wuruk ulang ro contili aja nganti lali tol nah iya iki entuk hiburan aku lek ngene iki guys seneng di anak Bagong traininge abang ngangge kolor rasir sarungan lek sarungan nggae kopiah ngono ben anakku dadi loro mangan ya mangan ning tak jak mlaku sik ya kundi ya mlaku dhisik bareng karo bapak nginggar-inggar sarira nginggar-inggar penggalih nentremke rasa ya lah nentremke rasa men atine iki padang adang ora madang wis pecel no madang neh iki piye Nyap, elek apa lan ya nderek bapak jalan-jalan Rito pariwisata ling
iling jajajo ilang oleh ana angane ali nyonyo loin jae alam durung masalah rasa melu nembang ngono lho rasa melu nembang nadyan to biasane lek pengkerbab nembang apik ning rasa nembang kok senengane kowe njogeta malah apik ora seneng ya mlaku-mlaku karo bapak kowe entuk lakon apa kuwi mujudake kanggo dewasakake kowe nyop nareka den prayitna semurire eka balik kutang tansah bisa Aku berasa tentrama ngayomi Tata susila dan kita padulodo Baik-baik Iku selamungan Kutuk baik-baik Nuri guna bayang Nuri Uri kabudaya iki sapa muninggih nderek tepang Gladiwanuh ala tanpa rupa kula menika Gandharwa saking Pulawindo atmajanipun Sang Gandharwa Raja Supala dene nami kula pun gading semukir kula pun pecuk manggung bekti kula konjuk Kiai Semar sungkem kula konjuk Kiai Ismaya Jati kedarang-darang nganti tekan oneng tidar kene inggih perlune arep ngopo iki nuwun sewu gandeng manut kodrat dawuhing pangeran bilih Gandharwa menika kedah tunduk ngurmati dumateng jalma menungsa pramila saking menika kula kepengin gesang kula menika sakwetahipun badhe kula sramakaken kinarya ngabdi dumateng jengandika Kyai Badranaya ingkang tetela dados pamonging para tama jalma ingkang mapan wonten ing tanah Jawi pramila saking menika Kyai mbok menawi wonten lilaning penggalih kula nyuwun dipun daku dados menapa kemawon derek dados abdi nggih purun dados pekathik nggih purun waton kula saged humiring dumateng paduka Kiai Semar yen kowe tak dadekne anakku kira-kira gelem ora urun Kiai urun Kiai Mal apa anakku sing bagus dhewe Bagong lalu anakmu lalu anakmu anakmu layang nganggo apa-apa ora ayang aku sayang sing tak sayangi kowe lha ngono anakne lolo kowe sing dengkel karo cok nggung dengkel karo cok nggung iya kae iki Gandharwa pengen didaku dadi anake Semar ngono-ngono piye anake Margong anake Margong aja ampun aku putih aja miso to aja miso
Sermu piye? Ayo mau. Nduk. Dengkel. Dengkel. Kuwi sapa? Lho. Anak magong. Anak magong ning singangi ana ma. Kowe dengkel. Ya gading semukir. Ngopo? Kowe anake ma. Ya bakal dadi anake Semar. Aku anake ma. Kowe manut ya karo aku. Apa? Manut karo aku. Manut kon ngopo? Yang perhatian siap gak? Aja ngidoni. Siap gak ya? Siap gak? Kupengmu nak ngombe. Siap gak? Iya. Idat manjak. Wis. Tekan gak? Hormat gak? Terus, ulun. Cok enggong ju. Ya, wah, iki kudu tak dingenekne sik, diuji sik. Wah, jan. Nyi. Apa? Nyi Sukesi. Tuh. Nyi. Kita tos dot ngis. Piye nyi ya nyi. Anak mau dinyanyi. Nyanyi apa? Lah cak jamu apa ra nyanyi idone aimu. Ayo nyi. Angel men to ngene. Abot-abot dadi anak pengen dadi anake Semar pun to. Mang lampahe iki mawon wis manut wae. Iya. Kawruhana Los. Sejatine urip. Los. Urip iku aneng alam donya. Los. Ngibarate mampir ngombe. Bebasan peksi mabur oncat saking kurungan regi pundi pencokan benjang iwa kongsika leru bebasan wong lunga sanja jan sinanjan ora urung bakal mulih mulamu lanyo sarsur kulonan mak gemak eretete gantengen kowe ya. Upama kowe tak salini wujudmu memper kaya Bagong iki men iki ora meri yen ngerti dulure ganteng-ganteng iki mengko ndak malah kendho pikire. Tak sabda upama wujudmu gilani gelem ora? Menapa kemawon ing paduka dawuhaken kula namung nderek. Nah, Sri Palungguhan iki meremo sing dipet yen ngerti wujudmu dadi apa wae aja kaget. Tikus iki kaya asu.
Bojo suwiyah, aku iki direwangi kaya ngene bot-bot iki mbelani kowe men padha eleke ngono kuwi. Wis pemar kisu. Iki tomingsek. Ya ngono lungguh sik iki. Kuwi tak wenehane jeneng iki Masmu loro iki. Aja nganggo jeneng Gading Cemukir karo Pecuk Manggung, ya. Ning kowe nganggo jeneng sing ngarep si Gading Cemukir Nala Gareng. Sing mburi Pecuk Manggung ya kuwi Petruk. Iki ana maknane, ana karepe. Tanpa beda kaya Panakawan sing cacahe 4. Pana weruh kawan kanca, sak bisa-bisa weruh karo klebate cambuk anggene ngladeni gumelaring jagat sak isine. Semar Gareng Petruk kelawan Bagong. Semar utawa Samir tegese tindakna, Nala Khairi tegese ati sing apik, Patruk tegese doh ana, Baga tegese tumindak kang ala,